Dadi iki lara karepmu. rewek. Oh, ben cangkem-cangkem kok. Gila. Malah nyangkem-nyangkem ke. Makane to ora cangkem iki iso. Ayo. Jane iki piye to urip ngene? Urip ngono wong bebas, cari wong edan kuwi bebas. Jarene sapa? Cari itu mau. Jane Surata. Surata iki ya sapa? Surata iki bapakmu lho. Ya itu cari bapakmu. Gila. Bane kaya ngene remi-remi wae ya. Anak kepune biar kan. Aku wiwi. Sama mata-mata itu. Aku gatel kan ya, Le. Malah biasanya yo turun ning kandang aku iki. Wi remene jumen. Wegah kuwi lho cerakmu lho kan. Ya. Yo remene. Atur ming wong loro e. Ono golek kanca. Ah, Telepon, telepon sapa? Kecek wis sapa ono ditelepon lho, tak sili HP. Kamu benar nek pikiran di HP. Ajar iki. Telepone ya kecek ya. Asia. Nomere piro? Iki kok nggo pola-pola barang iki HP-mu iki kaya Ya ngono. barang HP-HP iki yo ngene iki ra kaya Ora wae. Gini, tak telepone ini. Sora nganggo. Piye iki carane ning nganggo? Ya, clok. Piye kuwi iki? Iya. Tak warai ning lho. Telepon dulu to. Telepon sapa? Kecelek. Kecelek. Tak telepone ya. Oke. Langut. HP ya sepi. Kanca ra ana wong dolan. Omah kancingan arep mlebu dinekom jero. Jebol cendela eman-eman. Wah, gendang rasane meneh, jan omahmu repot dhewe tak rasa. Ana motor. Ana kuncine. Lunga-lunga ya ora iso. Salah. Sopo iki? Nandra. Halo. Sopo iki? Halo, Celek. Kowe nang endi? Oh, nang omah, piye? Ha iki dijak bantingan rotole. Dene. Dian. Yo. Dile tak rono aku. Ya. Wes, wong rene ditunggoni. Coba li, ha? Sekarang ndi wong? Ya mbo, belah sapi paling. Belas sapi, belas sapi. Mambane belah kowe. Yo ngono. Betul kan belas sapi. Iya. Yo ora apa-apa. Wah, jindut iki. Wong tuwa jak bantingan bocah. Lelehan sak endi ngene kok. Omongan akeh. Dia wis retore. Aku lah piye? Aku ngopo galang jak bantingan barang iki? Ya ro manut ke piye arep? Ah bantingan kok jebal ngono lewani. Bantingan ki ora arep bantingan nang kono arep premi. Oh, aja aku nek jak gelut. Karena de mikir apa yang kurang. Was.